sahabat rumah. Jadi kita mau unboxing jajan apa aja yang kita beli sama Bunda. Ada? Hitungan. Ya. Jadi kita itu tadi habis muter-muter guys. Kita cari takjil. Takjil apa yang enak untuk dimakan sore hari nanti. Kita udah rela-rela ngebar ya guys ya, masya Kita udah Allah. muter-muter secepu ya guys ya. Apa kita kelar tuh pikir yang mana dah? Makan nih kelas kabeh wangi ngresi. Sengel Cangkem donan. sengelati siapa? Sengelati. Astagfirullahaladzim. Wes emosi pokoknya itu. Aduh, Aduh apa ya? cantol. Santai yo. Santai aku ning. Sengelati siapa? Aku kita kok tenanan. Kireke siapa? Jenenge siapa? Asale saka ndi? Lahire kapan? Lahire kapan? Umure piro? Biodatane apa? Latar belakangnya apa? Ora usah takok biodata. Ndang unboxing onda ada. Mosek to. Kono wis. Senang juga. Senang sebab ini. Nek meneng ae. Meneng ae, meneng ae. Sik sedhiru. Alah suwi. Ora suwi. Suwi. Dia perang ngurupna. Enggak mau. Oh, dari makane kuwi. Tapi iya Mas kan. Mandani kok Ya sabar, orang sabar itu disayang. disayang pahlawan. Le utaya. Ayo Dira. Santai yo nek nyauri kok. Kamu dah. Udah enggak rindu. Rindu ayo. Justru dia yang rindu padaku. Rindu hatiku Saya rindu. Diam enggak? Sing rindu ki ayahmu kan aku. Sapa? Saya takok. Ndak yo rono. Wah, kabeh kene-kene iki dadi koyo. Apa lagi gue mangan? Bunda Dewi, makan. Lah yo makan. Apa mokel antre gak poso kok mokel. Ya udah enggak masuk sama dah. Aku dua pesan pokoknya anggere kene ayahmu wis rasa masak. Astagfirullahaladzim, tok man rata kono takjil ki mang. Entar masakannya udah ada. Oh. Tidak mau masak aku. Udah masak. Aku tuh kerajinanku hilang nek ayahmu gak ada rumah. Kono unboxingnya ning kono. Ndi? Ning ruang tamu. Iya ndak, dikelati sapa lah jan iki. Santai dong. Iya iya. Ayo, ndak iso nyelempang ya, Bunda. Nyek mana? Yo jan ngenyek cah, orang ngenyek sih kenyataan. Yo. Mata sapi, sapi mata. Mata ikan, ikan mata. Yo semua yo yo. Oke mewah. Cok. Mbok tukok napa Zali kok wong tua iki kok napa Zali? Kosek jajali. Kak Nose. Enak tahu aku tuh renau banget. Iki rekomendasiku apa? Bunda wis rah Ndak yo. Wis rah nek rekomendasiku itu sangat-sangat berfaedah. Jangan kok. Kita usaha kaimu ya. Ya. Aja diundang dong. Siji, loro. Padahal gak berbuka puasa mbak iki. Nah, Cepet. Mati pikir. boya mati yo ben. Ya Ya Allah, Gusti. bisa dah. Ya Bunda, ya Allah. Kau tak roh lagi, omai bener dipel. Makanya saya Iki nyeprot. tak buat. Jangan mau prep nang ndi? amber. Ingat ini kan marah dulu om. Kok tikani yo kan juga sego kok. Tenan. Coba yo. Iya. Tidak makanan nih. Tidak Yo onda. kowe kok makan iki ambil kuwi wis. Tikani kowe. Oh, se onda. Tuku jangan tuku apa kok malah tuku konoan. Lah makannya Bunda masak. Oh. Udah masak. Aku sama, aku mah. Lah udah masak. Orang sang bangunkan buaya lapar.
lapar, makan nih, makan. Bunda, ayo diceblosna. Delok ada iki gembul-gembul, lihat wetengnya. Oh, lucu. Kowe iki, teh. Ayo. Oh, tapi bentuknya seperti bunda tahu, lucu, imut. Ini gak tuku takjil kok. Ya wis tuku mute kuwi. Tapi ya, Aku lu gak popo, gak usah mangan. Hapus warung. Emang kok, bunda udah masak kok. udah masak udah ada. Emang bunda masak. Ini kene iki kuwi, mang terus luar iki kok. Udah yo iki rame ndak panggon iki. Rame iwak maksudnya. Lah adiknya lucu banget lah. Aku wis pesen Mbak Weni gak bojo kok saya Mbak Weni. Lah Mbak Weni yo ki santai ya tetep po. Yo karek WA Mbak gak sida. Wis dikene wonge. Iki cocot-cocotno wong kuwi. Wah, wong iki cocote ra kena di guguk ngono. Aku sumpah ki suntikan ngene iki Mas Enem. Suntikan apa disuntik? Iki disuntik kok ngene iki. Ini apa? Ben berwarna. Lah kowe tak suntik enek warnamu. Boleh warna makanan tak suntik iro iki. Iku lho disuntik ben sehat. Terus iki ini disuntik ceritane. Lah iki gedhi kok ya tetep berwarna ndak? Ora, kok lak gedhi lak pudar wong kuwi disuntikan. Emang putra pitik warna-warni. Padha ae saiki yo ngono, delok bloseng. Iwak ki yo ngono disuntik ben enek rupane, nek kowe pengen enek rupamu yo disuntik. Yo jute sing gede-gede warnane ya anu, warnane yo warna-warni. Ih sotoy. Kita berbuka dengan ini aja ya guys. Iya, titene kowe aku rasa belum sampe pokoke. Mas kita berbuka ditemani Iwak. Ramahan aja wis. Iya ndak kok bunda kan masak. Yo saya. Masih kita mau iki. Apaan sih? Emang Salat kabeh. Terus sing ngeleti sapa? Kirik. Wah, yo ngeleti omah iki. Dia gila ida. Ndak yo. Siapa sih gila? Aku di pukiku. Mungkin ning ngarep. Ya, wes guys, jadi kita mau masak. Ayo masak. Iki yo tak goreng yo. Aja. Lah wong kowe ora blonjo yo ora. Duh, kudune kan ibu rumah tangga wis ra poso. Kita takoki kok yo. Aku kok dadi kalah-kalahan yo. Poso yo aku, ora poso yo aku. Pasane aku apa? Ibu rumah tangga. Tungso ki nek omah iki gak cuma aku. Yo. Lah tapi kan bunda ibu. Lah ibu kenapa ibu mau ketelno ngono? Tapi Tita ini kok sampe dadi ibu. Tita ini kowe sampe dadi ibu. Tak omongi tenan muga-muga dipetelno karo anak-anakmu. Duh, dadi ibu kan anu, dua anak. Anaknya tanggung jawab ya. Kowe yo apa-apa aku, Aku mau petelno masalah aku apa? Aku manusia punya hak untuk berkembang biak Aku mah. Maksudnya ki pengen senang berkembang hidup ngono. Saiki yo. Apa? Tanggung jawab bunda kan memasak. Ora enek ning gone hadis sapa ae tanggung jawab mbok kuwi Duh. cuma melahirkan. Aku mau lahir nabi. Menyusui. Aku mau lahir nabi. Ngomongi atik masak mbok iki tugase bapak ora tugas ibu. Lah bapak nanti. Ya mbok bapakmu nek digoleki. Ayo. Bapak kowe. Tangan bapak lho kayak kemalan. Bapakku telu lho. Ya Allah Gusti, diam juga. Sabar ya, puasa. Jangan gak puasa. Suci Ramadan. Gak puasa. Kudu lagi bawa ya bunda lagi naik ke masak mau belikan kita yo bayu astagfirullahaladzim. Omongi ke metu mang. Ning gone Mbak Weni wis tak. Lah kan kene kan metu kan anu golek kuwi. Kan aku mau ngariki iki lho awan ana sing ireng, ana sing putih, Dah yo bunda. Ngono ae kok. ngasih. Bunda emangnya kapan nih tak petelno? Ora tak petelno. Mau bedelesno tak. Tak bisa piye? Yo sok nang aku nek duwe anak yo dipetelno. Ya aku yo tak kon anu dhewe. Iki mangan kan. Iki mangan kan. Wong mbok ditukokno mbok niki ditukokno sing seger-seger. Mbok seger dipandang. Ditukokno buah, rujak-rujak, apa-apa sing asem-asem, jus-jus apa-apa.
Iwak nggo apa? Iki ya segar, ambune segar nih. Ya sombe. Cium. Jule lho coba cara bundane ngajeplosane. Iya, bundai. Astagfirullahaladzim. Ada iki makhluk Allah. Makhluk Allah malah lebih apa? Lebih bermanfaat aku timbang iki. Bermanfaat. Ayo. Ono bau-bau kon gawe sauran, kon gawe apa bukonan. Lu kan beda dene beriko. Dene kan gak berakal, bunda kan berakal. Nanti kan beda, dia bermanfaat untuk manusia. Makanya bermanfaat sih berakal daripada iki. Ayo. Astagfirullahaladzim. Wes gak usah astagfirullah. Wes dagangnya juga pemeran dipel ki. Enggak mau, kan bunda sing nyepretno. Astagfirullahaladzim. Tak tono kok kakak kok. Aku mlebu kakak. Buka kan siapa? Enggak kakak dhewe. Budal. Budal kono saiki. Ya Allah. Wah. Teko. Kok aku pun kamplang mbek bundamu iku. Sudah, kita berbuka dengan ini ya. Iku pada ada kayak ngene. Ndak ngono ae murah-murah nggak Wo, lho. Kayak apa ya? Tak buak ngilang-ngilang. Ora, Mbak, iki yo, ada iki yo. Lucu loh, ini unik loh dia. Lihatlah, ada yang warna. Ada iki. Ada yang Tak koplak iki regane 20.000 tak. Ya wis kenapa 20.000? Berharga kuwi tentangane kowe. 20.000 go anake. Alah. Do berharga Ya apa nganu? Aku nyemplung kene, kowe nyemplung kene. Berharga iki 20.000, 5.000. Oh, ala berharga kuwi larangan kuwi uripan kuwi sing urip iki debati. Jadi dikekne kono. Jadi kamu peltok ya, gak tuku Ibu ya wis pokoke seperti ngepel kelet kabeh sikilku aku gak emosi ngene iki. Ya tapi bukan buka kan. Gak. Masa ndadak? Kono Mustafa, di maduke? Metu dhewe ya? Iya, metu dhewe kuat aku. Wani aku roh dalane. Duh, ndah. Tapi sebenarnya kan mangkan Iki mangiku 1.000. Iya, ha. Sing ngasih 1.000. Ya wis poso 5 dino. Dadah lucu dah. Iki saya ketahu. Ya wis makan tuh lucu. Iki enak sing 20.000 soalnya dekne albino. Sing iki. Albino putih tok renek ireng albino. No! Iki albino. Albino plek iki, kena plek iki. Enak sing putih. Kuwi delok iki. Enak sing putih tok. Kabeh nek pleke. Ora, iki lho. Iki lho. Kuwi iki sing albino sak mata-matane putih. iya, kuwi matane ireng. Yo ka albino. kena tinta. Kuwi iki albino kuwi Rasane ya kuwi. Kan kuwi loro. Terus rupane kok iwak. 50. Imut kan? Ora. 50 terus kuwi sing liyane kuwi kan 20. Terus sing liyane kuwi ya 20. Terus jadi 50 tambah 20 90 terus pakane 10.000. 10.000 untuk akeh ya alhamdulillah. Wis tak gorengi. Tak oseng-oseng wis. Tega meneh cilik-cilik kaya ngono iki iso gedhe iso mangan bunda sok. Oh, kowe tega mbok dipangan iwak ya? Sampe dhewe mbokne kowe. Congormu ku lho. Nek omongan ae jeplak ae. Makane kok iwak ku lho congor mangap ae. Ora aku mingkem. Aku ora asal jeplak. Itu tuh penyemangat bunda tau. Nah, agak semangat blas aku nek ngene. Bunda masak iki iwak warna-warni. Ora kudu. Enggak ada emosi malan. Kowe peta banting malah ngene kok. Astagfirullahaladzim, lagi makhluk Allah dan adik iki hidup. Aku ya makhluk Allah. Lah iki makhluk Allah, delok iki enak sing warnane merah marun. Oh, burgundi. Burgundi juga ada. Disuntik renek iwak ngono. Gak mati ya dari suntik. Ora, nek iki koyo ning lapisan apa jenenge kulite iku lho, di bawah kulit. Dadi ndeke berwarna. Tak dudono ya cara menyuntik ikan agar berwarna. Deloken wae nek. Kok delok Facebook. Ndak yo. Ndak disuntik e. Kuwi iki dicemplungno ning air berwarna. Itu lho ada sing neon.
Api indah, bunda ki kudune seneng. Dah, udah roh gak enek sing regane 500 dah api. Ngene iki ha. Disuntik. Disuntik pewarna. Disuntik. Wah, ini dia rahasia biar ikan blowfish cepat besar. Tonton sampai akhir. Oh ya, ya wes. Aku ora ape ngepel, aku ora ape tuku apa-apa. Apa ini? Aku ya ape ngabuburit lah. Oh, apa lakonan tuh? Piye dah kok aku ki men salah. Ayo kene iki. Kene iki men salah. Bukan malahan ora. Aku sok bro sini teh pendang ning SMA kuwi. Sama wae mah butune mah. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teni kuwi. Titani lah nanteni. Mang sisan guys. Pakopong. Mang sisan tak panas-panas sih ben kopong. Nyala. Disuntik yo. Disuntik. Yo disuntik yo. Suntak. Kuwi lho. Piye apa? Wong kok iso muring-muring ae. Aku tas maneh, delok sik. Ya, budaya wondada. Iwak dijelek-jelekkan. Astagfirullahaladzim. Maju lah. Maju. Maju. Maju satu. Maju. Duh. Iki mah wene budindi. Duh. Jero wis kabeh piye lah? Siap bude makan jaluk iki terus. Sambel siji. Iki siji lha kok mau tuku ngene asih tok. Lah kan nek jangan Iya, putok. Iki Iki mah piro iki? karo. Iki mek 10 tok Bunda Iya, sing Mbak Weni. anu indah. Bentar. Mbak, umanine. Iji iso ora amene. Bunda. Oh, makane nek dianu dikandani kuwi. Aja karo makku. Kamu budal piye posisimu? Sik to. Yo kudune iki mbok iki wis. Aku mau omongan mbok batek ora? Kuwi sing dhuwur. Lah jare ngomong Senengane bude. Engko nek apa ki kowe pengen apa tuku? karo asem. Wis. Terus ayi mbok tuku apa? Ndak kuwi jangane sapa? Jangan bude, jangan Mirki. Loh. Iya ndak. Sik, makanya tak teleponin Mbak ini. Itu apa kuwi? Cireng. Cireng. Kuwi kuwi. Kong. Ben anget. Enak sing kebuka, Mbak. Enak sing kebuka ayame. Pencet. Mbak, deter jagungnya ijek. Pelase ijek. Anu ya, kasih apa 5.000 nih, 5.000 terus sayuran meneh saya. Nggih jam piro kok tak parani jam piro? Sayur meneh ijek. Heeh, botoke anu Mbak ya, botoke ya tak WA ya. Tak WA ya. Ya wis oke. Oke. Ayo kabur. Aku pengen buka iki, buka iwak. Ya Allah, Gusti. Iwak lucu. Ngepel Lebih lucu iwak daripada ngewar Mbak Weni.
Wis ayo pindahno Pak. Tapi kan dah, iki mang regane wae 100.000. Toh, Iso mangan bunda aku iso. kowe ini mbok pengen dipangan iwak iki piye, Wak? Lah tapi nalar ya, udah ada iwak sekecil kuwi. Lah yo kowe nalar ngomong mau mosok kowe ngundungakno mbokmu dipangan iwak. Lah tapi nalar, mosok iwak sekecil kuwi mangan bunda sing sakmono. Lah kowe ngomong ket mau iso mangan bunda ngono. Lah iki lho. Lah cur, Nyoba semuanya bunda sekaloten. Piye, Mang? Wes, kalau ada bunda aku apa yang iwakku. ayo. Iwakku mbok petosno. Gak sayang mbek iwak. Iya. Terus gak sayang mbek aku berarti. Bunda gak sayang mbek iwak. Wes gak sayang mbek aku. Sopo? Boleh ada tak boleh lah. Sopo? Sing takok. Bye. Dalam hari ini dibujat nomor Repa. Gak iso ditutup neh. Dayo gak iso dianu nih neh. Sing kuwi yo nah. Jadi kan disatukan kan jadi ra apa-apa. Kayak banyu sih. Emak aku pengen anu nih, Pak. Baru bonge ben panas. Dak, awas to ning guri nek kamera. Makane wong ki sing sabar, sing tabahnya. Apa dicupokno kok emah? Si menayo yo kran iki. Udah hiji lah nih. Hah? Udah hiji lah nih. Sire masih mang oleh nak. Kene iki dilebokno sik. Wes. Terus dilemak. Wes sik. Iki ngene yo. Iki disaring iwake aduh. Iki dingenekno sik adaptasi. Nek ampe mindahno iwak ngene. Dene ben. Nah. Iya, Ci. Terus kok sekitar 10 menitan lah kayak buka. Kayak disaring. Yes guys, thank you. Seperti itulah reaksinya beliau ya. Kalau roh dewe wong emosi ya. Dadah.